My honey sing sabar. Iya. Apa? My honey. Mayani apa? Loh, gak mudeng dalange. My honey iki bahasa Inggris. Aku ngerti ku ngoro yes karo no kok. Astagfirullahaladzim. My honey itu artinya sayangku. Oh. Lah nek perkara iki jenengan kudu ngalah meneh karo aku. Aku bahasa Inggris kalah karo. Nah, matur pripun? Mas. Mas. Makasih. Makasih. Sama-sama, Dik. Thank you. Aku ngerti thank you. Oke. Thank you. Same. Good night. Selamat malam. Good night. Oh, selamat malam, betul. Ya. Terus, nek selamat pagi. Breakfast. Alah. Breakfast ki sarapan kok. Lah ya lek sarapan ya isu toh. Oh iya, Ding. Nek selamat pagi ki good morning. Good morning. Kuwi nek bahasa Inggris. Ya. Bahasa Arab bisa ora? Lah aku ngomong bahasa Inggris sih. Oh, bahasa Inggris apa nih? Nah, aku nek bangsa bahasa Inggris tak pangan. Aku pelajaran SMA tak pangan kabeh. Iya. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, IPA, IPS. Aja meneh kok IPA, IPS, IP ku dhewe tak pangan. Dadi Iki sing mare nakal iki. ya nakal sithik-sithik wong lanang kok ora nakal ora komplit. Yo ning aja IP-ne. Ya. Minimal yo liyane. Nah, bahasa Arab apa? Lho, jen yo tambah iki. Ya. Bahasa Arab apa? Bahasa Arab nek arep masuk rumah ngono bahasa Arab apa? Kula nuwun. Kuwi lak bahasa Jawa. Ora tak ngomongin basa saiki nembang ae. Lah nembang, sinten? Ya Mbak Elisa no. Oke. Mbak Elisa, ya. Mas aja diplera. Erek. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling Dik. Iku budaya Banjene bener kadamu. kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran yo mbok yo sing eling Dik iku budaya Kancane bener kandamu. Selamat malam Sugeng dalu sedaya mawon Mas Gareng Jojak Pak Kangko Mak Cangik Mbak Yulimbok. Ya, selamat malam. ya Ngopo? kupingku kreting ndungokno suarane ngomong kok ting-ting ning ya ora apa-apa pancen ora maidung Mbak Elisa nak mboten piyai Jawa asli to Ya pengen sing penting ki aku ki apa ya arep piyai ngendi wae ning nek wis nyebelung ning ngon kesenian ngene iki melebur dadi siji ra ndelok kowe agama apa suku apa saka ngendi sugih apa ra duwe kuwi melebur dadi siji ning ngon budaya wayang kulit purwa ngene. tepuk tangan Lho senengku kaya ngene, senenge ngene iki lho melumpuk kabeh para warga kompak sedaya. Mongko aku mau mlaku saka kono ndasku buyar mumet ra karu-karuan aku. Nyapo? ya nyapa kok teko ndas mumet bareng Buyar aku mumet mergane aku ki dari sono pengen manganan bakso kon. Bakso. oh pengen mangan bakso Iya, tapi aku mau udur suwi banget karo bakule. udur Apa? Wayang-wayangan. Ayel-ayelan. udur Ayel-ayelan. alah eyelan Kuwi lah pokoke. Ya. Tak aku kan mau beli bakso. oh arep tumbas bakso Pak, tumbas baksone. Takoni piro? 10 aku ngomong ngono. oh 10. Lah kok metune mangkok cacah
aku. Sing jenenge sebulu ki maksudku dudu kuwi Pak, sebulu bentole wae sedoso aku ngono. Oh. Bar kuwi bapake saya nesu-nesu takoni aku pedes pora. Ya mbah mangsane aku ya ora mudeng iki pedes apa ora kok malah takon aku. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Sing kudune emosi udu kowe nduk ning bakule. Kuwi ngono kuwi sih tambah meneh aku lek emosi Mas. Ki mau takoni pedes pora kan aku ra roh, ra reti aku ki pedes pora. Warung mangan kok ya. Rong mangan. Tambah ono aku njaluk es teh takoni legi pora. Jombo aku ngono. Astagfirullahaladzim. Maksudnya ngene lho, Nok. Jenengan ditakoki karo bakule, baksone pedes apa ora kuwi kowe kepengin sing rasa pedes apa kepengin sing rasa ora pedes? Ya mbah. Kan belum dirosokno kuwi ki pedes pora pedes kok aku kon ngomong ki pedes pora pedes. Maksude kowe request, meminta, memberikan permintaan engko baksone digawe pedes apa ora pedes? Kok kowe dadi emosi karo Aku ponakane bakule. aja nesu-nesu to. Nek Aku ki karepe ki mung pengen mangan bakso, tapi ki mau kok tekan ngendi-ngendi ngono lho. Kan aku dadi mumet buyar uteku mencret. Nek kowe mau nak perkara bakso. Yo. Repot meneh wis aku kuwi mau. Lah ngopo? Aku mandek teko Magetan. Lah, Aku kadung menggok warung soto. soto. Kamu Soto beli soto. daging. Daging. Aku gak sido mangan. Mergane opo? Lah tulisane soto daging budui. Waduh, iki daging bagian apa aku ngono? Soto Daging budui. Wah, iki daging bagian apa tak olah alik tek semuir ngenek. Wah, iki nggih apa aku ngono. Aku terus gak sido madang. Kaya budui. Yo. Maksudnya ki daging budui. Iya, Kuwi iya. bakule budui. Dok, wis jenenge bakule omong Elisa bener. Lah, Bakule iki jenenge budui, dudu daginge budui. Kok jenengan ngeyel wong sing tuku ki aku kok. Warunge tulisane soto daging budui. Ndelalah ki cilik ngono enek irenge tengah kok. Daging iki kotak irenge tengah aku. Wah, iki daging nggen apa aku ngono. Kuwi padha karo aku. Piye neh? Aku isuk ngono lek ndek iki bar wayangan ning Nganjuk to. Nggih. Isuk terus mampir ning nggon masjid ngono kuwi. Aku ora sida salat kok. Lah nyapa? Lah ditulisi sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP aku ora sida balik. Mak astagfirullahaladzim. Lah ya aku wedi to. Ya ya. Oke nek kas mlebu lawane dhuwur tulisane sing nggawa HP dipateni. Aku langsung balik ora sida salat. Mas jalang sing bagus dhewe. Apa? Maksude niku HP-ne di silent ben ora ganggu. Ora enak tulisane HP-ne di silent. Tulisane sing nggawa HP dipateni. Sing salat aku apa kowe? Ih, panggayen. Matur nuwun, matur nuwun. Bener lho. Bener kabeh pokoke perkara bakso ya bener, perkara salat ya bener. Wis timbang engko padu. Padu mending dongake. Ya, Mas dongake opo wae. Alah tak dongakno dawa-dawa. Ya aku sing mau request donga petani mbako. Oh, petani mbako. Oh, petani mbako, iya, iya, iya. Bakone lulus, muga-muga apik kabeh mbek ngrembuyuk jebubut. Kalau itu ya maksudnya bagus itu gimana ya? Meremboko. Ngrembaka, ngrembuyung, ledong-ledong kok jebubut iki apa lho? Gak Dia ora ngerti bahasa. Ngarang aja aku ngarang. Ya wis ngono, muga-muga apik mbakone. Esuk petani lulus mbakone apik-apik. Amin. Pajeng apik. Yes. Panenane ya apik, Panenane regane ya dhuwur. Nggih, amin amin ya rabbal alamin. Oke, niki mau nggih wonten request. Oh. Pak. Dah kula bocong nggih. Ya woconun. Menika saking penggemar wayang Pak Trimo Pratama Desa Purworejo Nguntorona di Magetan. Niki Wah, mangke nyuwun. Magetan tekan kene sa. Nggih, Nggih, Magetan. waduh adoh iki nyuwun denok mangke. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun tembang Kadung Tresno. Kompelit sabowonipun. Komplit ora komplit.
Komplit tulisannya Komplit. kayaknya. Gak popo, bocah ajaran. Iya. Yes, ben. Belajar berbahasa is gak popo. Nyuwun nengkang nembang Mbak Elisa Osokarus. Usuh karus. Saking kula Pak Kombet, saking Jalan Sakura Muneng Balong. Oke, terima kasih. Balong. Nggih, wah. Wes, iki ya neng Pak Mundut. Nggih. Ya, iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Kangko kula badhe nyuwun gending sesi Demang. Nggih. Lilo ingkang nembang Mbak Mayang Tato. Lho, Wih, Kok mayang tato lho, Pak? Mbak Mayang. iki matane delok niki wacane to. Mayang tato. Ah. Wah, iya iki kok dadak nganggo tato lho. ya. Ning pancen kok Mbak Mayang niku enten tatone. Oh, Wong weruh kowe tatune. Nggon weteng kene iki lho. Tato bu. Tatone iki cecak. Kok ora-ora tato cecak. Saking akrabe Ning beteng. ning weteng iki tatone cecak. Weh. Bareng ndek iki rak meteng. Iya. Weteng gedhe kae. Lah kok malah dadi boyo. Tadi winginane ora adus to. Sopo? 7 dina Yo. iki mayang ora adus 7 dina. Kan maune cecake madhep ngisor. Madhep rono. Malih munggah kok bar. wedi ya. Kowe iki ya teko kono. Masalahe disake wedi karo bekecot. Iya, ya nek bekecote bareng to. Kok doroh kabeh to nggon-nggone tato. Nggih. Lah ya gending menika kula aturaken kagem Bapak Demang sekalian perangkatipun. Nggih. Ugi rencang-rencang pemuda Cakra bersatu kerajaan. Nggih. Saking kula Udin Etan Puskesmas Ngrandu matur sembah nuwun. Wah, sing ngejak foto kula wau nggih. Oh, nggih Mas Udin, matur Mbah nuwun. Menika ugi saking Pak Trimo Tegalombo, Posorejo, Jengglik, minta lagu Wedang Kuning. Iki tak kira Wedang Kuning iki. Nah, nggih. Wedang kuning. Iki sugeng dalu Mak Limbuk kula nyiur cabang 3 Jalan Imam Bonjol alun-alun Ponorogo ke barat notok minta gending pemiling nggih Pak Mulyono MC ya. Nggih. Kira mungkin sisan ya lek maca karek dipinangkani. Sendika. Nah iki Pak Soiman ngeluk lor ya nyuwun gending rujak jeruk nggih wonten artane 700.000 matur nuwun. Tasih setunggal tindakne sisan. Sugeng dalu Pak Kangko, nggih kula Mbah Semo. Ngrandu kerajaan Mbak Elisa nyuwun gending Nyidam Sari dipun bawani. Kalih Wedang Kuning gending menika kagem masyarakat Ngrandu sedaya. Sugeng ngayahi wajib Mas Jalang semoga lancar. Amin. Amin. Salam nggih. Sing adi pinangane sing ndi dhisik sa? Manut awakmu sa? Menika- Kok didum karo Hani Kusuma. Nggih. Kadung tresno niki wau pamundutan. Kadung tresno nggih. Nggih. Sing mat-matan riyen. Ya. Nah. Mengko nek wis Mbak Elisa terus Mbak Ani kok genti mbok menawa wis rawuh menyang Pak Camat diaturi tindak panggung Mas. Oh, ngaten. Nggih, siap. Enek bawane ya, Sa? Wonten. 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 Oh, ora apa-apa. Tarap belajar. Ora ngono aku wis sinau basa Jawa tak pik-pik. Tak pik-pik. Sinau basa Jawa? Tak pik-pik. Apik. Ya, nganti sapa apa jenenge lagu-lagu barang bahasa Indonesia tak translate dadi Jawa. Pamrih ben iso basa Ben iso Jawa. aku iso basa Jawa. Masya Allah. Contone enten. Aku kan seneng tembang kenangan to. Lagu Ebit GAD itu lo ngerti ra? Lagu Ebit GAD. GAD. Coba JDN iki lagu apa? Awak dhewe kudu wudo. Lantenanan resi. Suci lahir kelawan batin. Delok neng jero. Sadurunge ngomong. Sing kerno bledok sing isih tememplek. Sik to aku sing ngarep aku sing gak kuat. Awak dhewe kudu udo. Kuwi arti bahasa Indonesia napa to sakuwi? Loh, kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, bener toh? Ya. Awak dhewe kudu wudo, lantenanan resi. Ayo udo ayo. Ayo. Mumpung lagi pengen aku. Wis ta, iki aku lagi belajar ben iso pinter translate basa Jawa. Oh, ya kejaba ngono bangsa-bangsa basa Jawa ya dipelajari. Pelajari. Coba kowe iso ra translate, coba sak balonku ada 5 iso ra? Lah ya turah iso to. Coba. Balon ini nek kene basa Jawane apa? Yo Plendungan. balon. Pelendungan. Plendungan. Pelendungan. Plendunganku enek 5 werna-werna rupane ijo kuning kelawu. Heeh.
Eping. Jambon, Oh, jambon. Dan lan biru. Meledos plendungan ijo der. Wis aku. Atiku banget kaco. Kacau banget. Kacau banget. Plendunganku kari papat. Tak cekel. Ayo. Rapat. Erat-erat yo kok rapet-rapet. Oh ya pinter. Balonku ada 5. Rubah-rubah warnanya. Ayo sa. Nembang. Kadung tresno. Silindro nomen Mas? Oh, selindro nggih. Nyusongo. Disongo. Rina wengi dadi ati Yuh, piyaine cantik, suarane apik. apa? Bareng nembang kok luwes ya, Reng ya. Lah iya to. Oh iya ya Pak ya. Heeh. Mau nek omongan celewat-celewat kok nek nembang kok iso cetha ya Pak ya. Kabeh iki kudu diprenake, karo durung pas kudu dipaske nganti bener. Oh iya, pancen kudu ngono. Suwi-suwi kulinten. Kulino. Oh kulinteng ya. Tanpa dahar, tanpa nindra, kayung yon marang lurahe. Pak Lurah terus mesam-mesem. Mboten sah dibatin, Pak. Lah terus batin Pak Lurah kok. Aku rek dikene terus nyawer piro gitu. Ya ning gur di sementara masih dalam batin. Ya apa-apa batin dulu. Gak apa-apa Pak, dibatin Rin. Kayung Yun karo lurahe berarti seneng karo lurahe. Lah iya no. Tresno kalih lurahe. Tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresno tan liya hamung sliramu satemah loro asmara. Ya. Kadung tresno. Ya. Nino ya. Lamat wis katon tejane yen mbok yen kesenggut limbah batuk
Gareng. Dawuh Pak E. Dalu niki ugi dipun rawuhi Kepala Desa Ngadisanan Pak Suparni uga rawuh. Matur sembah Nuwun. nuwun. Nimbali awake dhewe winginane. Leres matur mbah nuwun bekti kula. Pak Parni ya tetep raket lek pas duluran. Amin. Mas Pari Sugiono Menyimak ya. saka Surabaya juga monitor. Nggih. Romo Eko Bilowo juga Wah, menyimak Jakarta. dari Bekasi. Nggih, Mbah Bapak kula. nuwun. Eko Bilowo. Nggih. Kula entosi Suro Ngajeng Pak Eko Bilowo. Amin. Nggih. Ya. Niki mangke dawahipun menawi podang kuning dos pundi? Wah, mboten napa-napa. Sekalian dua gitu ya. Sekalian dua. Nggih. Sekalian dua. Derek ya Mas Dwi Colares Indonesia. Oke, yuk. Bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwon eman wasabayat amon ora krasa kaluyuran nang golek sing tak sayang lubang-lubang miterangganku golek ora krasa esok awan nanti Eman yen nganti okan nyayang Kleang tak sawang menclok depan Kegancangan tak rindik saka kadowan Sarawi ngoceh dheweke ngalih encokan Ireng tak sawang tambah manis Iba bunga yang kelakon gandeng selirane Ora bakal hatiku kekiwan liyan Yen si podang handur hati kesanan Ora mendok hatiku sansaya ndodra tak sranani jon pikat kuluting pendho Matur suwun Mbak Elisa. matur nuwun